왕빵 게스 그런 단품 Yes. Kunnen we kent haar als wie? Mati kok ngendi? Ngarep. Sing warung cilik iku. Ya ngarep warung cilik iku ra, cepitan iku ra. Ora sing dadi kotem iku ra. Ngarep e. Eh iku, sing nang cina-cina iki iku. Ayo sekarjonan. Ayo sekarang jaga tak kapan?
Karena anak kerjaan.